Mangkono pengantene puniku sing kakung katon bagus, sing wadon katon ayu. Senadyan ora ketingal padha gumuyu, nanging ing batin kekali wis padha sarju. Wis padha kaiket prajanji setya tuhu, mongki nemong wong kuwinengku. Lamun ana geseng panemu, musyawarah kang den gugu, salokane kebo sepasang kang anggeret garuluku. Ngangkate bareng runtutan benceng ing laku. Sarata tan lirwa mring pituture Rama Ibu, tansah tata krama sadhengah laku. Awit tata krama iku yekti nedohken panyembu, mangkono iku maraganing urip tentrem rahayu.